Bismillahirrahmanirrahim. Awal makalah tu tawi makalah asati satu kang kaping enem wal isrunalan rompuluh iku ansakikin al-balkhi rupanya nahu teman sedulu nih sakik iku kolah dawu sopo sakik karena ono sopo Ibrahimu ibnu Adhama iku yamsi lumaku sopo Ibrahim fi aswakil basroti ing dalem piro-piro pasare basro fazdama'a mongko kumpul sopo anda sumenungso ilaihi maring Ibrahim bin Adham kola dawu sopo Ibrahimu hina sa'alu ing dalem mangsane takon sopo nasgu ing Ibrahim angkaulihi ta'ala saking dawuh Gusti Allah Ta'ala rupane utiuni donga sira kabeh ne ing ingsun astajib mongko nyembadani sapa ingsun lakum maring sira kabeh wa innalan teman sedhumene kita munzu dahrin awit mangsa ne mongso kang suwe iku nat undunga sapa kita falam yustajab Falam yastajib mongko orang nyembadani sopo Gusti Allah lana maring kita fakola mongko dawu sopo Ibrahim ay Ibrahimu ya ahlal basrati he penduduk basro lian lagu krono teman setuhune kelakuan iku kot maksat teman-teman mati opo kulubukum piro-piro ati siro kabeh min asrati asya asaking sepuluh piro-piro swici-wici pakaifa mongko hale kaya apa yustajabu den sembadani apa doa hukum tungo sira kabeh wedi makola ingkang nomor 26 dipun dawaken saking al-Balkhini saking al-Balkhini nate dawuh yen Ibrahim bin Adham niku nate melampah-melampah teng pasar teng negara Irak Basra niku teng Irak. Fastama annas ilahi wong-wong ngerti nek Ibrahim bin Adham niki melampah-melampah akhire nggih moros danten nih grumbul. Terus tiang-tiang di tanglet teng Ibrahim bin Adham ya Ibrahim di ud'uni astajib lakum Gusti Allah kan dawuh teng Quran iku ud'uni astajib lakum donga bakal tak sembadani. Nah kula kalih rencang-rencang sedanten niki pun lami donga tapi kok mboten disembadani kalian Gusti Allah. Terus Ibrahim bin Adham ini kini dawuh ya ahlal basroh li'annahu qad matat qulubukum penduduk basroh ngerti yone nyapa kok gak disembadani dungu mergani atimu iku mati nek 10 perkara ini atimu mati saking 10 perkara ini dawuh Ibrahim bin Adham kulo
panjenengan niki pertama kudu ngertos riyen nek jenenge donga niki enten kalih. Enten asmine doaul ibadah. Doaul ibadah niku talabu sawab bil amal as-solihah. Golek ganjaran damel amal ingkang sae. Niki jenenge doaul ibadah. Wis kaya dene salat, puasa, zakat, haji, umroh utawa liyane. Nah, setengah ibadah niki nyimpen donga damel lisan makol, bilisan il makol niki. Contone salat kan ngenten donga-donga dengan ngoten, apa diwaca Fatihah mawon atau ini ihdinas siratal mustaqim. Ma'al lisanil hal ge'enten ingkang damel lisanul hal damel kelakuan iki. Dudune nek tiyang niku nyuwun teng ngersane Gusti. Gusti Allah nggih penake ngomong kula panjenengan nglakoni salat nek mboten golek ganjaran ya mesti siksa pun mboten mawon. Nggih. Iku kan nggih. Berarti tiyang budal ngadeg takbiratul ihram ni duduhne nek wong niku nyuwun teng ngersane Gusti. Gusti Allah damel kelakuan utawa gerakan niku. Faman fa'ala hadhil ibadat wa ghairiha min anwa'il ibadat al-fi'liyah faqad da'arubah. Berarti tiyang nglakoni ibadah-ibadah niki wau utawa ibadah liyane berarti tiyang niku ndonga teng ngersane Gusti. Hakikate nyuwun teng ngersane Gusti. Gusti Allah. Niki macam yang pertama jenenge doaul ibadah. Makane nopo termasuk Ibnu Abbas ad-Doha kalian Imam Mujahid niku nek ngartekaken ayat niki ud'uni astajib lakum niku dawe ud'uni ibadah. Boten kok donga tapi ibadah awakmu kabeh nek aku astajib lakum aku bakal males nggih ganjaran. Iki nek miturut Ibnu Abbas atau hak kalian Imam Mujahid dawuh ngoten. Makane sampai Sofyan As-Sawri niku nek dawuh addu'a hakikatan huwa tarkuz dzunub. Jenenge donga sejatine yaiku ninggalne dosa. Anggen ibadah niku maksudnya. Wong ninggalin dosa iki jelas ibadah. Kikote tinggal nih. Tu sofaman tarukaha fa'alallahu bihi ma yakhtaru bin wiri soalin. Sopo wonge sing iso ninggal nih ngedui duso kalian Gusti Allah bakal dipilih nih nopo ingkang saya tanpa jaluk. Tanpa jaluk. Ini dua ul ibadah nih maksudnya. Yang melakukan ibadah sing termasuk ninggal nih duso ini hakikate tiyang nyuwun teng resane Gusti Allah. Nomor kali enten doaul masalah. Iki nggih donga biasane niku lho. Jenenge doaul masalah. Donga ngentone perkara ingkang manfaati utawa pengen ngindar utawa didohne saking perkara ingkang bahayani utawa pengen dipun ijabahi hajat-hajate iki jenenge doaul masalah. Wonten kali berarti doaul ibadah kalian doaul masalah niku nggih sedaya teng Quran enten. Dan terus tiang-tiang niku tiang-tiang menungso niku menungso niku enten ingkang dawuhaken nek donga niki hukume mboten wajib mboten wajib. Terus nggih tiang gak butuh jenenge itu lama nali doa lian nal akdar sabi kotun merkani nopo kabeh wis ditakdir kalian Gusti. Enek sih ngomong ngoten ya wa doa la yazidu fiha syai'an dungo boten bakal nambahi takdir tiang yoga bakal ngurangi takdir tiang enten ingat doa waten wala fa'idata fit du'a wal mas'alah yublas kere fa'idai berarti betul enten fa'idai kata hadis ingkang dawuhaken ngoten niku anjen
salah setunggali dari pun kajeng Nabi Qadarullahul maqadir qabla ayyakhluqal khalqa kan ngoten Gusti Allah niku pun nakdiraken sedaya perkara ingkang dipun takdir sadurunge dadosaken makhluk bikaza wa kaza amar pirang-pirang tahun pirang-pirang ewu tahun sadurunge Gusti Allah dadosaken jenenge makhluk takdir wis enek kan dewe kanjeng Nabi berarti nggih kene faedah juga bakal nambahi juga bakal ngurangi takdir tiang bahwa dengan hati selintu kanjeng Nabi nggih dawuh jafal kolam bima huwa kainun jenenge kolam pulpen ingkang damel nulis takdir makhluk Gusti Allah niki pun garing pun garing maksudnya nggih gak iso diubah nih gak iso dipusek gak iso ditan ditambahi jafal kolam bima huwa kainun pulpen pun garing kalian perkara ingkang wujud utawa enten hadis mari dari kanjeng Nabi arbaun qad faradallahu minna enek perkara papat ingkang sampun dipun rampungaken kalian Gusti Allah boten saged namun boten saged dipun otak-atik nih pertama al umru nomor kali al rizku nomor tiga al khuluku nomor papat al khuluku nih bahkan al khuluk ya katut nih akhlak itu yang dia katut termasuk takdir ya Gusti umur rizki khulku ni kedadian nggih wujude kula panjenengan nomor papat al khuluk akhlak utawa kelakuan yes takdir pun Gusti Allah nah enten yen ingkang dawuhaken addu'a wajib pun donga wajib hukum ini donga wajib wa huwa yadfa'ul bala donga iso damel nolak balae tiang wa yaruddul qada terus ge saged nolak takdire di takdire tiyang hadise apa enten-enten la yaruddul qada illa du'a de kan Nabi boten enten ingkang saged nolak takdire Gusti Allah kecuali donga ni kecuali kecuali donga padahal dang setunggale hadis niku Kanjeng Nabi gambaraken nek anna doa wal qada yaltaqiyan li fayatali jan jenenge donga kalian takdir niki bakal tempuk bakal oyok-oyokan ya basane tukaran oyok-oyokan ma baina sama wal ard nek antaraning langit kalian kalian bumi karek sing menang sing ndi nek nek sing menang takdire ya bakal kelaku takdir nek sing menang donga ya bakal kelaku donga nek kan di teng setunggal hadis yang si Nabi doakan tarkut duat maksiatun niki bagaimana ninggal ni dungo niki termasuk masih maksiat li adami imtisalil amri mergani mboten manut kalian perintah Gusti Allah ingkang dawuh ud'uni niku kan wajib niku perintah berarti ya. Wajib nah itu tiang ingkang dawuhaken addu'a wajibun illa annahu la yustajabu minhu illa ma wafaqal qada donga tetep hukumnya wajib tapi sing diijabah namung ingkang cocok utawa pas kalian takdire tiyang lagi kok sampean donga pengen entuk mobil kok dilalah takdire yo oleh mobil yo oleh nih. Nek donga pengen motor kok takdir ganti motor yo gak iso. Mboten saged niku. Nomor 3 niki jumpa tengah-tengah. Dan niki mazhab ahlu sunnah wal jamaah niku. Donga tetap wajib tapi sing disembadani ingkang dipun ijabah kalian Gusti Allah namung donga-donga ingkang pas sesuai kalian takdir tiyang niku. Ini hampir mirip kalian Dewi Imam Ghazali ini kan nanti dipuntangkan Imam Ghazali Imam Ghazali ini ancan kabeh wis ditakdir ini terus nyapa kok tiang dikun dungu manfaatin nopo Imam Ghazali kan yang jawab ya dungu mukwi termasuk takdirnya Gusti Gusti Allah kan ya mirip niku ya niku mazhabe ahlus sunnah wal jamaah bianten ini kan dawahkan kuatah nih mungkin ya itu nih kang dawahkan nih dungo niku ingkang sakit diubah nih namung takdir mu'allakan waktu takdir ingkang
tasih dipun gantungaken kalian Gusti Allah, mesti saged dipun rubah damel usaha utawa dukane tiyang. Enten siji-siji takdir mubrom niki pun boten saged dipun rubah damel usaha utawa dukane tiyang panggah niki. Pun ngoten. Gini kula panjenengan gini uang sing penak Imam Ghazali ini pun dungo termasuk takdir ini. Jadi yang sama takdir nih duwe kendaraan di motor semisal ya ditakdirin dungo nih, takdirin dungo akhirnya gini podo karo nyambut gawe nih kula, mirip karo nyambut gawe ditakdir nih semisal duwe mobil semisal yo sadir ini dipun takdirakan Gusti Allah nyambut gawe, nyambut gawe lancar akhirnya iso tuku mobil sebab ini kan itu sebab ini nah, dungo ini termasuk sebab kan itu cepat cepat ya Rambi ikut ini ngajir ini sajam orang jam kira setengah jam udah. Terus ngeten donga niku selain niki nggih dipun dawuhaken kaliyan Ibrahim bin Adam niki kan perkara-perkara ingkang saged nyegah donga niki yang dipun ijabah kan ngoten. Nah enek nggihan donga niku nggih enten tata kramane nah niku lho. Mergane niki hubungane kalian kalian pangeran. Masuk ganti tata krama kan ngoten. Nah, Syaikhul Qadir niku ndawuhaken wal adab fi doa pertama ayyamud yadaihi niki. Tangane diangkat. Mboten kok dijiarne teng isor kok diangkat tangane niki. Tata krama pertama. Nomor kali adabipun wa yahmadallaha ta'ala. Muji dengersane Gusti Allah. Oh, saya sakit damel lafat nopo kemawon. Nomor tiga wa yusolli ala nabi indungu sholawat ngeresane kanjeng nabi. Nomor papat sumayas alu hajata berniku lagi jaluk nopo engkang dipun butui utawa hajati nopo lagi nyuwun ngeresane Gusti Allah. Terus nomor lima wala yang duro ila sama ifi halidu'ai nek sakit buatan rusah nyawang dubur itu boten usah nyawang dhuwur niki dawuh Syaikhul Qadir stres kula niki Syaikhul Qadir wala yang guru ila sama fi hal itu ae niki luweh dudune nek tiyang niku ancen napa butuhe tenanan terus nggih andhap asor kalian lan Gusti Allah wa idza faragha min masaha yadaihi ala wajhi terus adab ingkang terakhir nggih menika nek kapane sampun donga tiyang ngusapne tangan nek wajah wajah niki dawuh Syaikhul Qadir wonten terus niku tata kramane niki nek donga kiambak lan nek diceluki donga wong ya nek tata kramane niki enten tata kramane faminal adab ayas alallah al-afwa an-nafsi pertama wong sing apik niki njaluk ngapurane awake dhewe njaluk ngapurane awake awake dhewe niki nek dungane wong nggih dungane wong niku nek wong praktek teng teng mriki nggih tahlil dan ngoten niku tunggu walimah utawa napa utawa akikah utawa napa niku kan wong is dijaluki donga karo wong wong liya nek iso yo jaluk ngapura sik nek awake dhewe ikan nggih napa termasuk adab niku termasuk adab summa ba'da zalik yad'u liman yasha bar niku lagek dungane nek wong ingkang dipun kersakaken Imam Asy'ari niki dawuhaken wa hadzal khuluq qad afalahu ghalibul fuqara bil yaum adab sing iki kathah tiyang ingkang lali niku. Akeh wong sing lali jeluk donga langsung Allahumma. Ya. Ah.
tetes nggih napa nggih maksude niku rumangsa nek awake akeh dosa sadurunge nyuwun niki jaluk ngapura sik ngoten tersane dungane dipun sembadani kalih Gusti. Gusti Allah. Terus pun niku jal net dijaluk itu ngowong jaluk ngapurane awake dhewe enten tambahan malih niki yo jaluk ning ngapurane wong liya muslimin niki iki penting. Nabi Musa niku nate kepanggih tiyang donga bolak-balik gak dijabah kalian Gusti Allah. Nah, saking Nabi Musa ngesakne akhirnya nggih munajat dengan Gusti Allah. Duh Gusti, mbok yo jenengan sembadani to tiyang niki. Dungane wis bolak-balik ya wis wis. Dek Gusti Allah nopo? Innahu bakhilun. Ngerti yo nek wong iki bakhil, donga ge awake dhewe tok. Gak gelem dungane wong li. Wong liya. Akhirnya nggih pun kalian Nabi Musa dipun dawuhi niki kula aku oleh wahyu saking Gusti Allah jarene awakmu kon dungane wong liya bareng. Nggih pun akhirnya nek sadherenge donga niki ya njaluk ngapurane awake, njaluk ning ngapurane wong muslim. Nggih, biasane muslimin muslimat dan niku pun. Ternyata niku nggih salah setunggal le apa nek ditinggal nih penyebab dungo dari tiang buatan tibun tibun ijabah ini miturut riwayatin Nabi Musa ini kepanggih kalian kalian tiang terus nek sakit niki nek nek dungo kiambak enten hajat enten nopo kemauan nek iso bengi nek dungo nek iso bengi bengi niku nggih mulai batu maghrib niki sampai subuh niku nggih terserah waktu nih batu sholat maghrib atau batu sholat isya ni ku. Enten asbine Syekh An-Nasafi ni ku dawuhaken Gusti Allah ni ku dadekne malaikat ni. Jenenge ni ku Dardabil, Dardabil jenenge ni. Jenenge jenenge anak ni. Makruh ni jenenge malaikat ni. Dardabil jenenge. Nah, Dardabil niki suwiwine sing sitok niki nenek etang sing sitok nenek kulon sirai dan dur ares sikile nek ngisor bumi sing sak nomor pitu niki. Nah ben bengi jenenge Dardabil niku yunadi kula lailatin man hal min sa'ilin sapa wong sing jaluk fayu tasulahu bakal dikai apa sing dijaluk dijaluki hal min da'in enek gak sing donga fayu tajabulahu bakal disembadah sebadani hal minta ibin enek sing tobat fayutabu alaihi bakal dipun terima tobat tobat hal min mustaghfirin fayufarulahu enek gak sing nyuwun ngapura bakal dingapu ngapura kalen Gusti Allah hatta yatlu'a al fajr sampai metu srengenge niki metu fajar sodik niku terus jenenge malaikat Dardabil niki mulai wektu bengi sampai metu fajar sodik niki ngoten niku yunadi kula lailatin ben bengi niki dados nek gadah hajat utawa napa nggih sing napa nggih nggih sing sing pas niku nggih dungane pas bengi niku awaluha utawi awaluha utawi kawitane Absoluti asyak iku anakum temen seduhune sirokabe iku araftum waruh soboh sirokabe Allah ing Gusti Allah anakku ing temen seduhune Gusti Allah iku khalikukum zat kang dadekake sirokabe warozikukum lan zat kang paring rezeki sirokabe walam tu'adulan ora negani soboh sirokabe hakku ing hake Gusti Allah di alam tak butuh gambari kelawan yento ora nyembadan ibadah ibadah sopo siro kabehu ing Gusti Allah kama amaro kaya oleh perintah sopo Gusti Allah kum ing siro kabeh yang pertama atimu mati goro-goro awakmu ngerti kenal kalian Gusti Allah
ngerti nek Gusti Allah niku sing dadekne, ngerti nek Gusti Allah niku sing paring rezeki, tapi awakmu gak gelem nekani hakke niki. Gak gelem nekani hakke. Bi alam ta'budu kama amaru. Ki menika ibadah nyembah Gusti Allah sesuai kalian napa ingkang dipun perintahaken Gusti Allah. Mu'az bin Jabal niki nate dipun tangleti kalian Kanjeng Nabi. Atadrimahakullah alal ibad. Kamu ngerti gak to Mu'az nopo hakke Gusti Allah teng ngersa teng kene kawulane niku nopo? Kewajibane kawula niku di Gusti Allah niku apa? Dijawab Mu'az bin Jabal, Allah wa Rasulullah alamu. Engkar lu ngertos nggih menika Gusti Allah utusan utusane. Kanjeng Nabi dawuh ayyabudu wa la yusyriku bihi syai'a. Kewajibane kawula nggih menika nyembah ibadah dengersane Gusti Allah turun nggih mboten nyekutaken kalian nopo kemawon. Nopo kemawon. Makane nggih dipun dawuhi alam ta'budu kama amaro nggih mesti nggih ibadah ingkang pas kalian perintah Gusti Allah termasuk ikhlas. Termasuk ikhlas kan nggih. Nggih kan nggih ingkang dipun perintahaken Gusti Allah. Utawa semisal sholat nggih syarat rukune nggih pas poso nggih pas kalian napa ingkang diperintahaken zakat nggih semanten ugi haji nggih padha niki. Wasa li utawi nggih intine hak kulo niku hak Gusti Allah niku nggih sedaya ingkang dipun wajibaken niku lho. Ya sholat, ya zakat, ya poso, lantai aliani hak yang Gusti Allah. Wasani utawi kang kaping pindho iku anakum teman setuhune sira kabeh iku karo tumaca sapa sira kabeh kitab Allah ing kitab Gusti Allah walam tak marulan ora ngelakoni sapa sira kabeh bihi kelawan kitab Allah ai bimat muni tegese kelawan perkara kang den simpen kita perkara kang den simpen kita. Terus nomor kali nggih niki ngeten sing awal niku araftumullah walam tu'addu haqqahu bi alam ta'budu kama amarukum niki nggih sakit maksude Ibrahim bin Adham niku wong-wong iki kene utawa setengah niki kewajiban boten dilakoni utawa nglakoni kewajiban tapi boten sah salate boten pas kalian perintahe Gusti Gusti Allah salat ya salat tapi gak pas nah, kalian syarat rukune kalian sunah-sunah semisal poso ya poso tapi boten kama amarukum niki boten pas kalian perintahe Gusti Allah. Zakat nggih zakat tapi mboten kama amarukum. Poso utawa liyane mboten. Wasani terus nomor kalih annakum qara'tum kitab Allah. Awakmu maca kitab Gusti Allah tapi gak gelem nglakoni kitab Gusti Gusti Allah. Ai bimat muni maksude nglakoni apa sing enten jurune utawa apa sing enten teng kandungan kitab Allah. Wasali sutawi kang kaping telu iku anakum teman setuhune sira kabeh kan nggih ngoten kitab Allah niku dipun turunaken tujuane nggih dipun amalaken dipun pun amalaken damel pitutuwe tiyang kan ngoten wasali su anakum teman setuhune sira kabeh iku idaaitu ngaku-ngaku sapa sira kabeh ada wata iblisa ing musuhi iblis wawalai tumulan ngasihi sopo sirokabehu ing iblis aitabak tumu tegese anut sopo sirokabehu ing iblis fi awamirihi ing dalam biro-biro perintah iblis. Nomor telu amu ngaku nek dadi musuh iblis tapi bukti ini malah mau buluh naniku maksudnya nggih awamu manut kalian perintah-perintah iblis warobiu utai kang kaping papat iku anakum teman setune sira kabeh iku idae tum ngaku-ngaku sapa sira kabeh hubar rasuli ing demen utusan
Watarutub lan tinggal sopo siro kabe asarohu ing labete rasul ay amalahu tegese amale rasul wa sunnatahu lan tindak lampai rasul ay toriko tahu tegese torikoye rasul falam taktadu mongko ora anut sopo siro kabe bihi kelawan rasul merpapat mengaku seneng kalian utusan Gusti Allah Kanjeng Nabi. Tapi bukti ini awakmu malah ninggal nih amalane, ninggal nih sunai kanjeng Kanjeng Nabi. Falam tak tadubi boten anut boten niru nani. Walhamdulillah, wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.